Prastawa gati kang tuhu sinengker daup wisudaning temanten rikalenggan biji keparenging mangke kapratitesaken dening Ibu Juradi Busana. Rikalenggan binijen inggih dinten Minggu Legi katiti Surya 23 Februari warsa 2000 selangkung. Kinarya ari kang piniji sasi kang prayogi titi wanci kang wigati pun Dyah Ayurara bangun Desiani wus kepareng jinatukrami dening Bagus Suranto tanaya jalu saking Bapa Sumardi Padmadhyana ibu kami saking Belem Tasikmadu. Kawistara temanten sarimbit samya apagu tingal kalajengaken genya tangkep asta tempuing dwihasta mahanani manunggaling karsa ginugah rasane amung sajuga kang cinipta antuka bagya mulya ing mangkya tekeng delan. Peranganing tata cara kang tuhu sinengker sawetawis kapratitesaken dening Ibu Juradi Busana katingal pun Dyah Ayurara bangun Desiani hamiji sukunipun kang garwa ingkang minangka pralampita sungkem bektinipun dumateng satriya tama ingkang minangka gegantilaning nala prastawa gati lajeng temanten sarimbit wis kepareng jajar sumanding kapara kapratitesaken dening Ibu Juradi Busana mangke temanten sarimbit arsa siningepan selindur awarna gula klapa ingkang sung pralampita bilih temanten kekalih ginulawentah mring pepoyaning kautamen wani marang bebener wedi marang kanistan daya-daya rinangkul kinempit-kempit dening Bapa Sumardi Drasan Ibu Sumiyem Manjing Sasana Rinengga sinubagya minggah miang laras moyo.
ana ing dina kang utama sasi kang prayogi titiwanci kang wigati wonten titahing Gusti ingkang sipat jalu tanaping wanudya ing sedya ngancik alaming madya nilar alaming jejaka miwah kenya saparlu netepi darmaning kodrat ngemban bandat watanging brayat arsa mangun bale wisma nenggih kang minangka mustikaning karya pun Dyah Ayu Rara bangun Desyani dalasan Bagus Suranto Kawistara Tut Wuri Handayani kadang pisan sutresna ninggih Bapa Sumardi Patmadhyana dalasan ibu kami ingkang tansah ngetut ing wuntat ngawat-awati keng putra sinartan berkah donga pangestu kawistara temanten sarimbit kadya wis ndungkap unggiyane kang tinuju tumuli kakandhi lenggah satata wonten ing sasana rinengga semanten ugi dumateng Bapa Sumardi mugi keparenga hangacara ninggenya sami bebisanan ing aturan lenggah satata hangapet-apet Sri Kabagya temanten kekalih wonten ing sasana ingkang sampun tinamtu. Lulus lono lumastaring lampah prastawa gati kang dosinen kerdhawuh wisudaning temanten sawetawis kang ngapindha sita resmi sarta kang hanjatu krami lenggah wonten ing sasana ingkang sampun pinanji kang sinarawedi sekalian menapa dene kang hamenggugati wis lenggah satata wonten ing sasana ingkang sampun tinamtu dene keparing sedya arsa hangrantu titilaksitaning tata cara ingkang salajengipun para tamu kakung dalasan putri kang winantu ing pakurmatan awit keparingipun Bapa Sumardi sekalian ingkang hamenggugati temanten kekalih kang katemben winisuda arsa pinaringan pusaka pitungkas kanthi lukitaning ukara kang endah tur manis basa kang suci kang rinumpaka kinarya panjating pandonga kepareng kawaos dene kang winantu ing pakurmatan